Reng, Apa terus? kowe karaku wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Reng. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kelangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Mak-Jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracondang, Rek. Saiki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Truk. Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Sumpuk matumpal-tumpal kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong, goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin di pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget. Lah terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul, ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora, kowe karo aku mung nunggu apa? Ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye? Apa ora sedih? Nek nganti bojone Bagong goleki, terus takon kowe, takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we murdek kaya ngene iki piye? Apa ora mesake? Piye? Kowe aku terus kudu piye, Truk? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel, ning perkara Bagong ora Pandhawa durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu ning Karang Ngamarta wae, Truk. Den Ndara Puntadewa ngaturaken ketiwasan, Den. Mangsuli kandha ing ajeng. Nalika semanten ki Lurah Bagong kene Kyai guntur geni guntur angin. Kendang kapracondang kontal kaprabal. Tebih dawahing ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka kenging padas satemah mboten emut Purwa desene ki Lurah Bagong wau gletak wonten ing madyaning dasaring jurang. Ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka ketatap padas mila datan eling Purwadasena wonten telenging wana gung liwang-liwung parandening mangke dereng dipun mangertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernahing ki Lurah Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang ndugal kewarisan winawang dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud bantheng ingkang nyaketi ki Lurah Bagong nalika semanten sarwi angen mbus-mbus dhateng kuwandanipun ki Lurah Bagong Graita bilih ki Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun ki Lurah Bagong. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara Wiladara.
Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang. Merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bata ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Ya. Mbok menawa iki dadi kewajibaning Andaka Dewa. Nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndasuwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kocap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke kasinungan kaseten linuwih tanpa beda selama ing jalma menungsa. Sigra nyaketi Kilurah Bagong nandhang raga dataning Purwodaksina. Sedaya tatu dinilat dening Ponang Andaka nengging aran Andaka Dewa. Saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya Kilurah Bagong kagyat kadra wekasan nengging Kilurah Bagong wau. Lang-langing tuya mangungkung. Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantreng. Wah, bantreng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantreng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, bantrenge jenenge Andaka. Aku sing menungsa ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora
panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngapa? Ayo. Nek ora iso bedhek sampean ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas bombong wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, laedan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone gareng. Wow. Mula kok bojone gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke? Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal mbangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih, ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wo lah den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati kali wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, Jan. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Ya bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Oh. Lah terus gegayuhan kita ingkang kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapi enak lenggana ning negara. Kanthi cara mengkono
cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Waduh jan kepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun Salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lang-langing triya mangungkung. Bagong, wonten dawuh. Jane bakal ulun Salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun? Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Wah, cilaka ki cor-coran apa ya? Oh, lah, terus pripun? Kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin pun bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balong kiren bakal coba gunung tenang. Wong gleleng pokoke. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awet glelenge kaya ngene. Terus keparengipun, ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mengke nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal. Tak gudak ndasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Dinyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, aku mangkat dina iki. Suwawi, Pak. Suwawi kula dherekaken aku bablasan cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik ora.
mangkat karo aku Bagong. Monggo kula derekipun Andaka Dewa Yayan Danamurti ya. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandadosaken gumun raosing manahipun ing Ngraka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengku suraos kados pundi Yayi Koko Prabu krana Pandhawa boten saged anilar praja ing Ngamarta sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lelampahan menapa Yayi? Werkudara. Nggih. Maraka ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Nangapa dadak aku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh. Akeh lelakon ingkang tumanduk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja Ndarawati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta. Ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang kelunggunaning dina samengko iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar. Ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwe-luwe durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Nala Gareng Petruk lan Bagong uga ora ana ing karang kadempel. Kresna kakangku gandeng Kresna wis agung minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal karang kadempel. Kresna kakangku jagat paisaning ubathara wayah para jagat. Yayi kula nuwun sewu. Mitra tanturipun kadang kula Jodipati mendranipun Kakang Semar sampun dungkap 3 candra etang engga klengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos 3 candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula karang kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok boten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngamarta, tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sakmangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi, kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sakmangke Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean
ngenangi wadana aton remu kalingan ngangreng sang diamanah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna Mbal Wacana kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Garing kang sarwi tawang-tawang tang karo kagyat sangya para Pandhawa. Kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Ndara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan ana kawan Garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa Garing sakawit kula kecalan bapak kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemangan-mangan. Bareng ngoten Bagong dikon bali terus Bagong trima gelut kalih para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih, Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaken. Jagat paisane ngubur wayah tur jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, Garing. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayomba ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo Gareng. Cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalahke wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun takon ketiwasan. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung ati Andakawana sowan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa pati Andakawana mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyana-nyana wontenipun Andaka
wujuding banteng ing ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa wela dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi.